Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Janabal Fudala al-Aizza, para sesepuh lan bini sepuh, wabil khusus Ketua Takmir Masjid Salahuddin dan seluruh jajaran Takmir Masjid Salahuddin, konco-konco Banjari yang sangat saya hormati, sedaya jamaah Ahad pagi, mugia sedaya ingkang rawuh dipun paringi tetep iman dan Islam, panjang umur ingkang barokah, rezeki ingkang halal kadah barokah, dipun paringi anak putu ingkang solih solihah, anak putu ingkang seneng ibadah, anak putu ingkang saged nyenengaken dhateng tiyang sepuhipun. Muga-muga dadi anak putu ingkang ahli swarga. Jamaah ingkang kula mulyakaken, kala wingi Ketua Takmir berangkat menuju Tanah Haramain Mekah Madinah. Kita iringi doa, mudah-mudahan Pak Hadi dan istri ini pun muga-muga lancar ya, sehat, panjang umur, budal mulai selamat, beto ibadah haji mabrur. Selanjutnya ugi sedaya keluarga panjenengan yang sedang menunaikan ibadah haji seluruh Mojokerto, seluruh Indonesia dan sak dunya, moga-moga kalian Gusti Allah diridhoni ditulungi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fatihah. Mugia sedaya ingkang rawuh sak keluargane pun paringi panjang umur ingkang barokah, ingkang sampun sedo, ingkang natos nderek-nderek Ahad pagi mulai awal buka, ingkang sampun sedo, ingkang boten niat medal saking majelis taklim, muga-muga dimulyakna wonten swargane Allah Subhanahu wa taala. Dinunga muga-muga panjenengan saged istiqomah ibadah nggih, nderek-nderek majelis taklim ngeten iki. Mergo ngeten iki sarana yang disiapkan oleh Allah untuk mempercepat amalannya umat Rasulullah sekaligus memuliakan umat Rasulullah. Sampean budal ngaji ngeten iki kali Gusti Allah kok saged istiqomah. Ngoten niku besok dibarengno karo rombongane Nabi. Gak mulya ya apa bareng kok rombongane Nabi coba. Wong rombongane camat wis rada mulya. Nggih ta? Apa maneh rombongane Nabi. Siji. Kali Gusti Allah diarani kemuliaan kaya ngoten niku wau. Diarani pesugihan mergo sampean setiap teko nang majelis taklim niki karo Gusti Allah dikei. Aja kesusamin durung tutuk iki. Dikei omah nang swarga. Nah iya bener. Ngono. Mulane aja waleh-waleh wong atase mogur longgo terus merenges nggoyo mrenget. Sing rada sore kan sing ngene iki rada mikir kan. Sampeyan kan enak itu. Oleh wedang padha. Ayo Fatihah muga-muga saged istiqomah nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil Mpun waleh-waleh ngucapaken alhamdulillah. Merga niki alhamdulillah tamlaul mizan. Alhamdulillah niku saged ngeboti besok timbangan amal saya kula panjenengan sedaya. Sampeyan gak waleh kula ngaji niki. Kan kancane dhewe. Waleh mboten kira-kira. Nek waleh aku langsung mulai guys, tekat-tekatan. Enggak. Oh ya tak kok nyepek apa namanya. Lho iki kacamata larang, tuku nang jalan niaga lho ngawur. Kula niki mulai awal buka nggih kula Pak panjenengan Pak. Yang mengusulkan acara niki kula Pak Hadi Pak Zainal terus terang mawon. Terus dimusyawarahno kali dan yang lain-lainnya termasuk ya Pak Soanan dan kanca-kanca yang lainnya. Alhamdulillah di tengah perjalanan ada sesuatu sehingga saya sempat resign sejenak. 4 tahun setengah kula teng mriki niki. Moh disangoni tak kandhani niki. Sumpah iya. Dadi semuanya berat. Kula niki 4 tahun setengah niku teng mriki niku mulai sadurunge subuh. Sampeyan takon aja Tuhan. Niki CS satu kali kula niki. 4 tahun setengah ngimami subuh, mari ngami subuh istighosah niku wau. Niku ya Allah ya Rahman niku sing aran kula sing nata bait niku. Lagu niku. Alhamdulillah sik digawe. Terus mari ngono ngaji lubabul hadis untuk ngenteni yaine. Niki alhamdulillah niku acarane terbangan atau sholawatan. Wonten niku 4 tahun setengah Pak kula. Mulane nek kula mriki ne ya pantes lah masih sampean blenek ben aku rene ae Mas. Nek biyen kula mau disangoni, nek saiki aku gelem aku. Mulane aku dipaksa kali Pak Hadi ini harus diterima. Rasanya aku cocok. Kula niki nek nandangi sesuatu los. Lha sakniki alhamdulillah teng Masjid Masjid Agung Al-Fatah setiap Rebo. 5 tahun punan keluar mriki oleh seminggu ditampani mriko. 5 tahun moh disangoni tak kandhani. Nek saiki gelem. Balan-balan ini saya gak lali kok bajeng ngatane. Tunggu-tunggu nggih, muga-muga sehat panjang umur saged istiqomah. Kula diparani di WA kali Pak Hadi, Gus, teng masjid Gus beres, kula ngoten. Lho pian rada gondok kula ditokno tanpa sebab kok. Lho wallahi ini tak takoni salah kula napa Pak? Tidak tahu saya. Lho sampean sebagai pimpinan mengeluarkan saya semacam itu layak enggak? Tidak tahu saya. Tak tinggal ngaji nang Tuban aku. Iki yo gak wadul, gak curhat ngono doang. CR dadi kula sakjane wong lawas teng mriki niku ngoten. Wong sing buka niki kula kok. Saderenge sak sampune Gus Imam Syafi'i almarhum niku lho nggih. Niku alhamdulillah muga-muga diridhoni kabeh nggih. Dadi tanduran kula panjenengan sedaya wonten akhiran besok nggih. CR ngoten to. Dadi masih mblenek kan ana alasane pantes. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah ingkang kula mulyakaken Gusti Allah jawuh ngilingno dhateng kula kali panjenengan. Inna iddatash syuhuri 'indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum al ayat. Bahasa Inggrisnya ekstara. Cak terusnya. Gusti Allah niku ngilingno dhateng kula kalih panjenengan. Tahun ubengan tahun 1 tahun mulai kaitan diciptakno langit, kaitan diciptakno bumi. Iku kabeh 12 wulan. Pinten, Pak? 12. Tapi kok ana sing ngenteni gaji 13 iki teko ndi dalane coba. Sampeyan angen-angen.
Kula wingi pelane nggih. Sik Gus, kula tak melok korban ngenteni gaji 13 nih Gus. Loh. Bulan itu kabeh pinten to, Bu? Ya kali 12 ya. 13. Rada ngisru sitok iki. Ana rolas minha arbaatun hurum. Yang 4 itu dimulyak-mulyakno karo Gusti Allah. Wong atase wulan lho. Kok dimulyakno ana apa ngono lho. Wong bulan ya nek wong kaya Rasulullah dimulyakno lho. Lah niki bulan lho kok dimulyakno. Bukan tanpa sebab, bukan tanpa alasan. Gusti Allah iku nek nggawe sesuatu mesti ana manfaate, tur gede manfaate. Minha arbaatun hurum, ana 4 bulan dari 12 itu yang dimuliakan, yang 1 diistimewakan. 1 diantaranya sing sakniki kula bahas niki, Gusti Allah iku nyiptakno bulan jenenge Zulhijjah. Napa Pak? Zulhijjah niku maknane bulan sing duweni ritual haji. Zul niku maknane duwe. Zulhijjah bulan sing duweni ritual haji utawa ibadah haji. Kok dimulyakno apa? Masya Allah. Mergo ngeten teng bulan Dzulhijjah niki enten poin-poin besar ingkang dipun siapaken kalian Allah Subhanahu wa taala untuk disiapkan kanggone umat Rasulullah kanggo percepatan amale umat Rasulullah. Kesusu ae. Mari ngono, amin terus gak apa-apa. Mergo dan Gusti Allah iku wis kadung dawuh memastikan nek umat Rasulullah itu sebagai umat sing paling apik sak donya ngalahno umat-umat biyen. Lah iki bener. Amin kok separo sing amin ya apa sih? Wong Gusti Allah sing dawuh iki mesti bener, mesti pas gak kate enggak. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Wahai kamu umat Muhammad, aku produk sebagai umat yang terbaik mengalahkan umat-umat terdahulu. Sehingga amin mbok katut mbok gak menengah. Masya Allah, sebuah kemuliaan untuk umat Rasulullah. Dipastikan dinas, ini bahasanya dinas yang kita kenal. Dinas kok dinas terbaik. Sebuah nilai yang luar biasa nih. Cuma ngeden secara kenyataannya umat Rasulullah yang sudah dipastikan di produk umat yang terbaik ini ternyata tidak sesuai dengan budgetnya Allah. Kok ngono Gus? Iya, mergo umat biyen niku nggih, kelebihannya kathah umat-umat biyen niku. Siji, umat-umat biyen niku ibadah betah-betah. Gak kaya umat Rasulullah. Umat Rasulullah niku sinten ta? Ya pokok wong Islam iki ya umat Rasulullah. Ya nek saiki ya sinten? Sampean, kok muni sampean. Kula ngono apa sih? Kok rada mamang ngono modele sampean. Sinten umat Rasulullah? Nah, leren diseneni. Umat Rasulullah itu ternyata tidak sesuai dengan apa yang dibudgetkan oleh Allah. Apa? Jadi umat terbaik kok mau gol ngene iki lho sampean iki. Ngene iki apa sih Gus? Umat Rasulullah akeh sing blendes. Ngerti blendes sampean? Ibadahnya gak pati kuat. Secara fisik kalah kuat. Betah-betahan ya kalah kuat. Ayo, umat Nabi Musa gak metu teko gua 400 tahun. Umat Nabi Muhammad 3 jam gak metu teko masjid, protes. Ya ini malah dilokno jane nek ngaji enak, cuma cangkeme gak iso mandek ya. Ya ini dicangkem-cangkemno. Gak kuat, gak betah. Iku umat Rasulullah. Nek sholat yo gak tau suwi. Oh sing imami sinten sapa niku? Bola sapa lek gak iso kon suwi no. Sujud suwi 2 jam sujud tok disawat boto sampean.
Wong kula tahun jajal kan enten. Ngeten dawuh Rasulullah. Wis tak endakne. Di antara yang terbaik kamu adalah ketika kamu sujud itu membaca Rabbi in dalam tu nafsi waghfir li dzambi la yaghfiru dzunuba illa anta. Nek kon dalam kondisi sujud mari ngono maca iku, di antara yang ada yang paling dicintai orang yang baca itu. Ya gak amin nek gak tak kongkon panjenengan. Mbok lali, mbok gak ngerti aku gak paham. Lho ngoten tak jajal tak waca ngimami terakhir sujud terakhir tak tambahin niku ping 3 ngono wis ditakoni ya. Mudhun takoni, Gus maca apa sih Gus? Sawi sampean. Robbi ini dalam tunasi ping 3 tok lho. Wis gak betahan belas umat Rasulullah. Mulane ana jenenge traweh iku banter-banteran yo mergo gak betah traweh. Tau ora to nang Blitar gitu? Masya Allah viral juara 1 sak dunya niku. Imam iku wis sujud, makmume sing ngadeg. Saking bantere imam. Fatihah gak jelas, wis dolin ngono tok. Mbok dolin wepet Masya Allah. Saya enggak betah. Nek salat sedilu umat Rasulullah niku. Percaya tak takonane ibu-ibu kon ing aku, Bu. Bu. Aku ngaji rono-rono aku mulai bu ning dalem. Nang kene CS kok malah nggih tok iya apa sih? Bu. Yang ngono rada ayu didik. Bu. Sampean jange bowo semayanan mari asar wong 3. Dadak sing sitok iku lho lali nek semayanan, disusul wong 2 mari asar. Terus sampean cek nyapu. Jare sing lho, ayo yu bowo wis janjian kok mau mari asar. Lho iya lali aku. Aku durung salat Aku tak salat. Ya. Sik yo entenon aku tak salat dilu, gak kira aku entenon tak salat suwi. Tahu muni ngono. Pinro aku. Tak salat. Itu pengakuan itu. Lho diterangno nang kitabe nek salat setu bi afkari sirin dengan pikiran yang banyak. Pikiran yang banyak ini apa? Bahasa simple apa? Grambyang. Pikirane rono durung tutuk rono. Iku jenenge bi afkarin kasirin. Lho bener apa salah niki? Wonten kitabe dari Rasulullah yang mesti bener toh. Bi afkarin kasirin dengan pikiran yang banyak macam-macam. Halo. Aja dikira terus kiai ngono terus mari ngono konsentrasi angel. Pemene kiai sing duwe kreditan. Ya pikiran rono di masalah katut. Gitu. Di masalah anak katut nang salat. Di masalah apa katut nang salat. Pantes sampai Gusti Allah pancen dinas ngono. Walane tidak ada alasan untuk tidak sholat karena tidak konsentrasi. Kalau ini percuma sholat jengkang-jengking tapi gak iso khusus, gak ada sholat pisan. Ini sing ngomong wong ngademit gitu. Sing ngono ae. Rupane wong tapi cangkem. Mergo apa wis dinas Gusti Allah. Mas gak usah kuwatir. Sampeyan sholat ing gratis to, yakin dibiji Allah. Gak usah terus dikendon-kendoni ini. Iya ya bener sampeyan. Aku gak iso khusuk. Rai pisan wis. Malah mancing ya penting. Nek sholat dengan pikiran banyak, jangan jenengan. Sayyidina Ali lho, sampeyan sira critane. Sayyidina Ali niku nggih mantune Rasulullah dijamin masuk surga. Ditantang karo Rasulullah, sapa sing iso sholat khusuk gak eling blas liyane Gusti Allah. Sayyidina Ali berangkat. Engko nek lulus akeh sorban putih ta ijo milio. Wakila sorban teko iki ngono. Wis pokoke intine dikek sorban kon milih. Mulai Allahu Akbar sampai me salam iku lulus. Gak eling apa-apa liyane Gusti Allah.
Bareng wis kate salam lho kae cik ngene eling. Iki engko milih sing putih apa sing ijo aku ya. Lha iku padahal Sayyidina Ali. Apa maneh kok Cak Ali ngono. Cak Ali tukang potong Madura. Aja kok kula kane sampean gurune Mbah Khalil Madura. Kurang alim ya apa kaya ngono. Wong Mbah Khalil wali ndani ya gurune ya apa. Suatu saat Mbah Khalil sing cilik, Khalil Syekhona Khalil Bangkalan iki lho. Kan wis wali mulai cilik. Iku jek cilik makmum nang gurune Mbah Yai niku wau. Fatihah gak lapo-lapo. Bareng wis maca surat, Khalil yang masih kecil ini guyu nang mburi. Lho ngono iku atine kiyaine sing imami, sapa guyon iku? Ngono. Wis terganggu, sapa guyon? Mari tak seneni pokoke. Temen wong pondok sak karepe ngene kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapa mau guyon nang mburi? Ana wong salat guyon rene. Kok wape nduting Khalil yang masih itu. Ini Khalil Mbak, kene rene kami ya rene. Jinak dong rene. Kon lapuk guyon elil kon iki. Mbak, kula mboten guyon, kula kudu guyu. Padha apa padha? Mboten padha. Padha-padha guyune, nek guyon iku ana partner sparring, ada koncone. Nek kudu guyu ana sebabe. Lah kon lapo kok kudu guyu lil? Ngeten lho, Mbak. Kula wau nggih, pas sampean maca Fatihah mboten ketok apa-apa. Bareng sampean maca surat, ketok kula niki ndukure sampean go sak wakul munyek. Dadi kula nggih kudu guyu. Panjenengan guru nangis dilingno santrine cilik niki. Bener kon lil, bener kon sepurane sing akeh. Aku pas maca surat eling berkatku mambengi keri ya. Gurune Mbah Khalil sing gak konsentrasi apa maneh kon kula niki Cak Khalil tambah belas. Halo. Lha umat Rasulullah blendes ngene iki lho. Tapi Gusti Allah wis kadung dadekno umat Rasulullah ini dicithak jadi umat yang terbaik ngalahno umat-umat biyen. Umur kalah. Umure umat Rasulullah maksimal enten sing 1 namine Anas Malik Khodami Rasulullah 10 tahun. Saiki angel 150 wis rada sayek. Ya. Umur keterasane wis kadang cekot ngene ya. Wis kate ditul pancen iya jane ngene lho. Masyaallah. Umat Rasulullah itu ma baina sin wa sab'in, umure antarane 60 karo 70. Bahkan ada yang banyak di bawahnya kan. Pokoknya ditenane gampang. Ditenane jangi mati nek wis cukur rambut putih. Ngono tok gampang. Mun iku utusan teko Gusti Allah kok. Mulai ini zaman Nabiullah Ibrahim. Mara-mara Nabi Ibrahim niku kok ketok rambutnya kok putih. Rasane penyakit apa sedih. Gitu loh. Terus akhirnya kita wadul nang Gusti Allah. Gusti kula niki sakit napa kok rambut kula mara-mara putih sak lawase mboten nate. Iku ngono rasulku, iku ngono utusaku ngilingno anakmu iku jange mati. Dadi nek rambut siji ku sedina yo muni, ilingo mati, awakmu jange mati. Rambut putih siji. Rambut loro muni loro sedina. Rambut seputihne 10 yo muni ping 10. Apa maneh jenggote putih kabeh nemen. Lane hati-hati. Halo. Antarane swidak sampai 70. Nek wis swidak munggah iki ndang siapa ya sampean. Aja malah dole nek mancing, ngopi mancing. Masalah. Sekak. Umure umat Rasulullah iku ndek-ndek, pendek-pendek. Umat biyen masyaallah Nabi Adam umure 900 tahun loh. Nabi Sis 910 tahun. Umat Nabi Adam tercatat dalam sejarah 905 tahun. 825 tahun. Ngono. Terus ya apa iso nyalip iki lho. Ndang sampe nangen-nangen. Melayu setate kono wis Surabaya. Kene jek nang kene.
iso nyalip coba. Lho sampean kok merenges tok gak menjawab. Ya jelas gak nutut. Gak nutut setate kono Surabaya. Kene sik kene, adik jalan pisan mlaku. Ya apa le nutut. Mulane Gusti Allah duwe cara, mergo Gusti Allah wis kadung memprogram umat Muhammad iso nyalip wong-wong iku. Amin mendelik ae. Ngene ku lali ta ya apa sampeyan. Mulane bae Gusti Allah, umat Muhammad, sesuai programku, kon tak kei kendaraannya numpak kon. Numpak iki. Tek nek kon numpak iki, kon iso nyalip wong-wong iki. Wong jenenge numpakno lho. Ana mlaku walaupun startnya Surabaya, finise kan aduh, Madura. Umpama le. Sampai Gusti Allah dikek kendaraan tekakno, kendaraane fit. Numpak gelem tapi numpak kepethuk Surabaya lagi apa saing aku terus kene pancet mlaku sing kene numpak nyalip napa nyalip asya mulane ambek kula digolekno dalan golekno kendaraan sing jenenge minha arba'atun hurum digolekno bulan sing mulia. Jadi kepentingannya bulan sing dimulyakno niki mergo dadi kendaraan mati Rasulullah. Satu di antaranya yang hari ini kita ngalami nggih menika Dzulhijjah. Ambek Gusti Allah niku nggih Dzulhijjah dipun paringi 3 poin yang besar. Siji dibuka loket sing jenenge Al-Hajju. Ibadah haji. Kendaraan sing jenenge haji. Sebegitu cepatnya kendaraan haji, Masya Allah. Mulai berangkat sampai mulai mana? Berangkat tek teko kono, mulai mana? Segala proses yang ada di sana ini ditulis ibadah kali Gusti Allah. Ngono. Amen tak kandhani. Bocoran teko Rasulullah. Salatun fi masjidi hadza Rasulullah. Salat sak rakaat masjidku iki Nabawi. Dudu angger Madinah mboten masjidi hadza ana mutakalime. Masjidku iki mongko luwih apik apa nilainya 1000 kali lipat luwih apik lho. Berarti ya lebih teko 1000. Lebih baik dari 1000 rakaat di masjid selain masjidku ini dan masjid Haram. Yo gak amin. Kene wis karepmu gak amin. Dadi sak rakaat niku dilipat gandakan karo Gusti Allah ping 1000, luwih apik dari ping 1000. Sapa kuat salat 1000 rakaat ya coba. Abot gitu. Kali Gusti Allah dikei kendaraan niku sampean haji. Ana maneh nek nurut kula ngetan ngidul nurut kula tapi bener mbok gak. Niku dawuh Rasulullah salatun fi Masjidil Haram afdalu min mi'ati alfin fi ma siwahu. Sapa sing salat nang Masjidil Haram, Masjidil Haram bukan hanya di Mekah mboten, Masjidil Haram ini sak rakaat ditulis padha karo luwih apik, bukan padha. Afdhal iku apik, luwih apik dibanding salat 100.000 rakaat. Rakaat iki lho dinilai luwih apik ketimbang 100.000 rakaat. Coba kaya ngoten niku. Ayo saiki dingen ngendi lu sithik ae. Sampeyan salat zuhur pirang rakaat niku? Papat sampean salat nang Masjidil Haram janjine Rasulullah dilipat gandakan 100.000. Berarti pirang rakaat niku? 400.000 rakaat. 400.000 rakaat iku nek jamaah. Nek jamaah berarti ya 400.000 ping 17 pira ya. Lho ngene iki lho gak seneng ku ngene lho.
Aku ki takon temenan kok akeh tok ae. Isuk mau nggih, isuk mau tak hitung mau. Polane aku kate ngaji tak hitung gitu. Ya, sampean garek ngrungokno enak apa. Ya gak apa-apa ngerpek kanca dhewe masalah. 1 tahun 17 ping 325 iku jumlahe 6.205 rakaat setahun niku. Lah iki mau gitu. Kira iki mau 400.000 rakaat. Ya. Iku padha karo sampeyan salat swidak tahun petang wulan sak zuhuran tok. Ngalamin ya, min. Leren mikir dhisik. Iki tak hitung, nek gak jamaah sampeyan padha karo salat nang jabane Masjidil Haram, jabane Nabawi kan, itu 64 tahun 4 bulan. Niku nek salat zuhur tok gak jamaah. Nek jamaah berarti ping 17. Swidak papat ping 17 ae pira? Angel neh. Aku ngerpek iki wong angel anjene. Swidak papat ping 17 1738 tahun. 1738 tahun. Umat biyen umure 950. Kesalib napa mboten? Ngono lho Gusti Allah iki nek ndek program ya. Kok iso Gusti Allah disip-sip iki piye maksudnya? Wis kadung semangat wis ngawur tok. Kadang-kadang iya ya, Gusti Allah kuwi pinter. Karena guru TK piye ngawur. Iki lho programe Gusti Allah. Tapi bondone rada akeh. Halo. Barter gini jare 40 juta. Gak mesti duwe dhuwit Rasulullah gak mesti duwe 40 juta. Mbok sing teko iki mbunte mbok gak karo. Malah kula tasakuran haji aja jajar. Gedhek mriko aja jajar. Ngono iku budal telu. Bapake, ibu, anake. Kula nggih gak kabar-kabar mau ngundang kula. Sampeyan teko Gus, sampeyan teko temen sampeyan teko. Sangoni sampeyan. Asik takon ngaji tak sangoni sampeyan. Wah, nek nyemangati kaya yo masyaallah. Alhamdulillah. Kula takon sampeyan melok endi sampeyan? Melok mriki. Terus melok plus pinten? Ngomong rahasia. 250. 250 coba. Di dhuwit apa 250 ya? Ping 3 lho, 750. Kula sowan teng Mbah Husain. Mbah Husain berani. Selasa bidal kula minggune akhir mriko kula diceritani. Alhamdulillah nggih Mbah Yai niku nek kula sowan rada dikek inggon ngoten lho. Wong-wong iki dikek kidul kok dikek baline biasa. Lho niku estu niku. Kula natus dirangkul kali Mbah Yai Husain. Niki sing kula gare kelasan teng Mojokerto. Rebo niku kula dirangkul kene kula diambung kiwa temen. Sampeyan anakku dunya akhirat. Ngono ae. Apa kaya seneng nangis kula Pak. Anugerah ngeten iki. Mulane nek enten tamu kula biasa rada rono. Mriko mawon Gus. Kula dikandani ngeten. Kula niki anu. Kula wingi zuhur-zuhur niku nangis waktu. Kula niki mbuh kok kangen Mekah. Ngono. Lho dadak enten tamu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lho Mbah, jenengan kok nangis Mbah? Iya nak, aku lo kangen Mekah. Masyaallah Mbah, kula mriki bajak sampean nang Mekah. Padahal umure pun 90 lebih Mbah Yai ini. Subhanallah, ambek ngeten dari Mbah Yai ini. Masyaallah Gus, wong sitok niku 400 nggih. Aku lho budal wong 4. Ayo pira ya? 400 ping 4.
papat ping papat 16 1,6 M duwe hari kowe gak duwe sing tak padha kula iki kepengin duwe dhuwit sak M tak delok sak pira M burung keturutan sampai saiki ndang siliono dilok edok pancen bondone akeh umat Rasulullah gak mesti duwe dhuwit sakmono. Mulane kalau Gusti Allah itu sangat menyayangi umat Rasulullah, sangat memanjakan umat Rasulullah. Iki jelas wong-wong gak pati duwe iki. Ya bukakno tak bukakno dari Gusti Allah. Iki tak bukakno tek bukakno loket sing jenenge udhiyah. Udhiyah iku maknane korban. Nah, sing gak pati duwe dhuwit 40 juta. Sing gak pati ndek 250 dibaleni sing rada ndek-ndekan. Sing sekirane ndek 10 juta turah. Apa rupane? Loket ibadah udhiyah. Ya Rasulullah, ma min muslimin yastaqbilu dzabihata wa aqiblah illa kana damu wa qarnuha wa suhwa hasanatin fi mizan yaumil qiyamah. Tidaklah seorang muslim yang hewan korbannya dibaringkan ke arah kiblat, menghadap kiblat, dipastikan oleh Allah darahnya, tanduk, bulu-bulunya ditulis sebagai kebaikan-kebaikan di timbangan amal. Nabi Allah Dawud tak natos takon, Gusti munajat dateng Gusti Allah. Gusti anugerah napa ingkang panjenengan paringaken dhateng Nabi Muhammad ingkang melaksanakan ibadah korban. Wahai Daud, aku anugerahi di setiap bulunya, di setiap bulu hewan korbannya, aku anugerahi 10 kebaikan. Oleh 10 kebaikan, Pak. Sak Pak, coba sama nangan-nangan. Kan bayangno titik dilu. Pupune wedhus, ya sitok ae kira-kira puluh kira-kira coba. Lho akeh maneh, sampeyan dijak ngitung mesti ngono iku lho. Pancen ya jawabane sing gampang ya lah, ngene paling penak wae. Dadi sak wulu iku ditulis 10 kebaikan, di sepuro 10 dosa, diangkat derajate 10 kemuliaan. Kayak ngono kok gak melok lho coba. Halo. Darahnya ditulis, sungune ditulis. Masya Allah, aku anugerahi sorga serta isinya, ngono dari Gusti Allah. Alias gak pati arep ya. Ketahuilah wahai Daud, sesungguhnya ibadah udhiyah itu sebagai penolak balak dunia akhirat. Jawabannya Gusti Allah. Dan umat Rasulullah itu sing gelem korban wulu sitok itu ditulis kebaikan, di sepura 10 dosa, diangkat 10 kemuliaan, 1 wulu. Subhanallah. Jadi carane Gusti Allah golekno kendaraan percepatan amal ngene iki. 250 gak gablek, 400 nemen gak gablek e. Duwene 10 juta sik turah. Pira saiki? Salahuddin pinten Cak? Cak Duha. 33. Kuat 33. Kuat nang mboten kira-kira? Lho meneng ae iki gak enak sampeyan. Wis kuat wis ngono ae. Kuat 3 juta 300 ya. Nanggonku 3 juta. Tapi tak tutup terakhir saiki. Lho ngoten kali Gusti Allah dikei percepatan sing kaya ngoten niku wae. Kula sampai sakniki sik penasaran, sik kepingin mujudno angen-angen kula. Kepingin ngitung kuping tengene sapi wulune iki ana pira kepengin ro. Iku sampai saiki durung kula dereng kelakon. Wingi tak umumno nang arek-arek santri, ayo rek, tahun iki aku kepengin wujud tenan rek. Tak siletno apa jenenge kupinge sapi sing tengen itungan wulune njaba jero ya. Tak kei 250 sampeyan nek gelem tak. Kepengin nyelidiki kula, kepengin wong salat kan wis tak hitung wisan. Sampeyan mau guru akeh ngono tok ae. Wis tak hitung. Halo. Masya Allah.
Kayak ngeten lho carane Gusti Allah ngoten niku. Lho kula pas khotbah ngeten iki, Pak, pas khotbah. Mudhun iki dipapak karo seseorang. Terus enten tiyang takon, ya apa? Wau kan mireng nek sungune, wulune, terus getihe iku ditulis keapian-keapian. Lah nek sapi patungan wong 7, iku sungune kena sapa Gus? Kan wonge muni ngeten, enten pitakonan Gus, enten wong takon, tak jawab Gus. Wong sing takon model ngene iku mesti gak melok korban. Citenan. Mergo takonane nyalah ngono lho. Pokoke sing ditunggale ngoten lho. Iblis nek takon nyalah ngene iku. Idris ya ditakoni. Idris, sampean jare nabi. Ya. Gusti Allah saiki lapo? Terus muni ngene. Gusti Allah kan mau kuasa ya, Idris. Nggih, ya. Gusti Allah iso nglebon donya iki nang ndok. Ngene gak usah dijawab. Karo Idris diculuk motone. Iku tak tempeling ngene. Ngono lho. Dadi masyaallah nek takone sing wajar-wajar. Korban niku nggih pinten nggih sakniki. Lho ngene iki lho terus melok. Takon sungune kena sapa jenenge? Sampean ini jangan mempersempit dengan akal sampean, jangan. Allah Maha Kuasa, Allah Maha Bijaksana. Gak terus sampean urunan sapi siji wong pinter mari kono numpak sapiku. Ngoten. Nek pas sing urunan kaya abasowanan gede-gede ngene ya apa? Pitu gau gede-gede tok. Ha sing mburi dhewe melorat-melorot ae. Aja ngono. Wis kok jare Gusti Allah ngono lho. Pikirane mbok kok sempit-sempitno dhewe ngono. La yanalullahu luhumuha wala dimauha walakin yanalu taqwa minkum. Gusti Allah delok urusan daging, gak gopoh urusan dagingmu. Gak gopoh urusan getih, tapi sing masuk nang Gusti Allah, sing sampai kepada Allah, walakin yanalu taqwa minkum. Manutmu. Kon iki tak dunia sakmene kon korbano manut apa gak manut dak mau garanti dinilai malah mikir sungune kena apa lah engko umpama ngapunten wane gara-gara mikire cepet ngantos muni sakula gak sida patungan Gus lha napa kula joko ae tak delok gandengan kula musuh kula ya kae nang keluarga bareng karo musuh gak enak kok. Nyawur. Pokoke dalam nglakoni korban butungan buka. Iku wis dirupakno kendaraan. Azimu hayakum fa inna as-sirati matayakum. Pilihan korbanmu sing paling apik, niatono sing apik. Besok dadi kendaraan awakmu nalika nguwat nang jembatan asirat sing paling menentukan teng mriku niku. Dadi kendaraan tuh. Lah kendaraan ya mosok terus sapi mboten. Lah nek sing sora korban wedhus kacangan cilik pisan. Masyaallah, sing korban gowedi. Lah nek terus nang sirat masyaallah terus sing numpak gowedi wedhus cilik ya bolak-balik nublek ae. Jendandul nublek maneh. Iku nek pikirane menungsa mok gur sak ngono. Gusti Allah gak ngono. Gusti Allah joli ganti korban wong sing diterima. Insyaallah. Itu kendaraan yang kecepatannya seperti kilat yang menyambar. Namanya buruk. Kendaraan yang hampir sama ditumpai kali Rasulullah, dikendarai oleh Rasulullah. Itu wonten 40.000 zaman sakmono 40.000 ketika Isra Mi'raj Rasulullah. Sing siji diduno dipilih kali Gusti Allah mergo apa? Gak tau mangan, gak tau ngombe sejak Rasulullah sejak mendengar nama Muhammad sebagai kasihnya Allah. Gak mangan, gak ngombe. Sing jenenge buruk sitok niki. Poso. Masyaallah. Mulane dari 40 buruk yang ada yang terpilih sing sitok niku. Boleh ya Mbak Jibril nang swarga kabeh 40.000. Ada anak sing nyekukruk nang pojokan. Wis ngantuk bae.
Senden sanding lemari. Iku sing dipilih malah. Kon lapor kok nyekukur ae. Entek bayar omur. Boten Jibril rindu kula niki kangen. Bab kula nantos mireng Gusti Allah dawuh ngangkat kekasih jenenge Muhammad. Kula kepengin pedhok. Lah kon kok nyekukur kula gak mangan. Wis pirang tahun ya mulai isian sampai sakniki. Ngono. Ro kae bos. Subhanallah. Dan wong niku nek gelem korban besok diganti kendaraan sing niku, ngono lho. Amin. Gak terus ngono kok mau. Alah, sapi dikeroyok wong 7. Subhanallah. Lho padha-padha 7 patungan wong 7. Sing sitok duwike haram, gak keterima sitoke. Sing sitok entit-entitan, sing sitok oleh korupsi dikorban apa. Iku ya gak katut ya. Kok terus kendaraan bolong enggak. Itu bolong growak loro ketok taeke nek ana. Salah mikir gak jelas. Gak ngono. Wong sok dikeki sitok kali Gusti Allah. Lho ngono lho. Mulane masih korban pangan gak masalah. Sing penting maksimal wong 7 ngono lho. Sampeyan aja terus warisan wakaweh wong sak kampung warisan. Ora jebol kena 7, aja ngono iku angel. Wis patungan nabung wis ngene wis. Gen kula niku nabung ngoten niku 1. Tapi ya wong siji. Sampai cukup gawe tuku sapi akhirnya wong 7 lho ngono. Unta bo sapi wong 7. Kanggo wong 6 oleh. Batese wong 7 kok. Kanggo wong 5 kan. Pun salah paham. Tapi masih wedi gagah lemu, tapi nek kanggo lebih teko 7 tetep sah. Masih arek cilik. Lha niki enten sejarah ini nyata nih. Betul ana ngapunten nek suwoge juragan sapi. Wedi sapine istimewa menyang ngonelane dhewe. Sowan nang kiai ini tiyang tuan. Nang kiai, yai Waalaikumsalam. Yi kula badhe korban. Sapi kula niki istimewa yi. Oh iya, ngerti nek juragan sapi men. Niki damel anak kula sak keluarga. Oh nggih diterima. Kate mulih takoni, anak sampean piro? Anak kula 6. Bojo sampean? Nggih sitok. Berarti 8. Pinten 8? Lho gak oleh niki, Pak. Mboten asal sitok. Lho, kula niki nek didol ditukokno iki iso les 5 lho, Yai. Iya tapi sampai siji hukume kanggo 7 lho. Keluargane sampean kan 8. Gak oleh ya. Mboten asal ya. Gak oleh. Kula betone malih, gak mulih. Ambek gremeng. Oh, Kiai gak ngerti ya. Iki sapi istimewa iki double 5 ambek gremeng. Ambek gremeng karepe dhewe. Sowan nang Kiai maneh. Ya ngono maneh. Ditolak maneh kira ya ini. Ya gremeng maneh ambek ngilokno. Kiai saiki kok goblok-goblok ngene. Ada sing goblok awake dhewe. Akhirnya Swanara ditolak, sowan nang Kiai rada enom. Nah, Kiai ini rada ngerti, teorine ngerti. Kula lho Gus. Nek Gus karo Kiai beda ya. Nek Kiai iku jan tenanan Kiai ngene kan lho. Dadi gaya iku gak pantes nek Kiai, tapi nek Gus oleh gaya oleh gak apa-apa. Masih kacamata ya gak apa-apa. Kula serbanan modelnya sejak kula sakit, kula nato sakit 2,5 tahun. Bismillah, kula nggak niki kula sowan teng Yai Huzan, Mbah Yai Huzan. Yai kula tak damel ngeten. Pantes Gus sampean. Yo ngono. Tak gawe terus, masih sampean ngilokno gak tak reken sampean. Aku izin Mbah Yai kok. Sowan nang jenenge Gus Abdullah mbok sapa ngoten Pasuruan. Itu abdi Lanes Abdullah. Sowan, Gus, Waalaikumsalam, biro tok emosi ngono ya. Ya napa sih Gus, kula mlaku-mlaku nggone yai badhe korban istimewa gak ono sing nrimo Gus. Ya apa sih Mas? Kula niki gak ada sapi istimewa.
tau pede nek didol dadi 5 Gus. Iya terus lho kula damel sak keluarga mboten nangsal dadi trimo kula. Lah iya apa tane? Damel seluruh kula, anak kula, bojo kula. Lah nek sampean piro sih? 6. Bojo sampean? Ya sitok Gus durung wani iki sih ngono ya wis. Wis terus berarti 8. Oh iya ya. Sesuk aku tak takon karo sampean, tak takon. Anake sampean iki umur piro ya? Ana sing SMA, ana sing wis mondok. Terus ana sing SD, kok terus sing TK ana. Lho iki lho masalahe sampean iki. Nek sampean kok korban sapi gede iki, kan anak sampean 6. Ya. Nah, sing cilik dhewe iki sakaken gak iso munggah iki besok iki. Ketengkelan ya apa gak sakaken sampean yo. Iya ya Gus ya. Lah terus ya tungkokno pancian, kena pancian. Panciane apa Gus? Tungkokno wedhus ae, tungkokno wedhus gawe pancian jare. Beres Gus, wedhus kok 1, 10 tak tukokno Gus. Pancene yayai goblok-goblok aja sih. Goblok awake dhewe. Ya, ngono iki ya kejadian tenan lho masalah. Sing gobloke wong ngono. Yayai ini malah dilelokno. Jamaah kang kula mulyakaken. Dadi Gusti Allah itu nggawe sarana sing kaya ngoten niku. Masyaallah. Mulai dari berangkat tuku korban, tuku hewan korban, semakin jauh semakin sampean oleh akeh pahala. Jadi satu langkah ini ditulis kebaikan, satu langkah ini ditulis kebaikan. Mulane sampean nek tuku sing rada silang. Sing kene wates tukune nang kono lho Ponorogo. Tau tuku hewan korban nang Trenggalek. Sepisan aku. Mergo apa? Ya mergo dhek dulu terus rada murai. Cak, wedhusku tukun. Ana pira? Ana 3, anake 2. Engko anake sampean pek. Tak parah. Ayo Trenggalek waduh ganjarane tambah akeh. Sing ates sampean mbu nang ndi nang Pacet nang ndi. Nek iso aja numpak mlaku aja. Nah. Bengkong sih. Setiap transaksi kata-kata yang keluar dari mulut si korban ini, sing apa niku? Sing ibadah korban. Satu kata, satu kalimat, satu kata. Iku ditulis pada karo subhanallah. Ngoten. Iki lho carane Gusti Allah golekno percepatan amal. Jadi sampai nek transaksi ojo kesusu. Cak, lek wedhus sing pojokan niku 5 juta. Ya masih duwe akeh ya ojo ngono. Berarti guru ngerti ngaji nek ngono iku. Carane disopo se plantike. Cak, halo. Ya apa kabar Cak? Oh, ngono iki piro? Cak, halo Cak. Ya apa kabare? Piro Cak? Angel akeh ngono nek. Growegeten aku tenan akeh. Ngono carane, ojo kesusu pe dhuwit akeh. Ya wis, gak ngono. Kalimate, engko maneh rono maneh ngenyang maneh. Cak, aku tak takon yo Cak. Cak, aku tak takon yo Cak yo 6. Lumayan. Subhanallah, subhanallah. Sudah karo ngono. Terus sing taline abang madhep ngidul dicancang sing rada mencret iku. Iku piro Cak? Iku piro Cak ngono iku Cak. Didawak-dawakno ya apa iso carane dawa ngono. Nah, berhubung Blanti iku melok ngaji nang Salahuddin, men tutukno oleh mung ngoceh wis meneng. Padha ruwe ilmune. Men. Iku sing 5 juta. Enteng 5 juta. Mengerti nek pahalane kan beda sing dodol karo sing tuku. 5 juta. Tanyang ya Cak ya, meneng. Tanyang Cak ya. Ya. Tanyang 250 tole. Tempeling. Ya gak nemen ngono rek. Sing penting ya apa isone memperpanjang kalimat. Ngono lho. Tapi ya kalimat sing api-api, gak terus ngenyang kalau terus meso-meso. Ya apa tulisannya? Subhanallah campur meso ya apa?
Ngono lho. Ini hebatnya sing jenenge udhiyah. Ojo gak melok, muga-muga rezekine akeh halal barok. Tenan aja gak melok sampean. Dikuat-kuatno. Halo. Tuku sepeda motor lho, bola-balik ana telu nang omah iku. Lho, tuku wedhus gawe korban lho. Sampeyan gak korban jak tahun iki. Aku wis tau lho biyen aku. Apa jak? Oh, tahun 2004 biyen. 2004 dijokno. Ah, salah. Halo. Tenan. Eman kaya ngono. Anake mung tanggal 10, 11, 12, 13 sange maghrib. Maghrib wis gak ono, ditutup promone kalau Gusti Allah. Sadurunge tanggal 10, tanggal 9 ya ditutup. Jadi seumur hidup iku setahun pisan petang dino. 10, 11, 12, 13 sadurunge maghrib. Sak marine salat Idul Adha bukae sampai khotbah ya iku bukae promo iku. Sadurunge iku ya durung buka. Durung buka. Sampean kok korban dibeleh sadurunge salat Idul Adha waktune lho. Senajan sampean gak salat umpama, tapi waktune sing penting ya. Sampean belas katakan mari subuh lah. Dibeleh mari subuh pas ae. Lah apa? Ya engko selak kena gajian lumayan nih. Niku gak sah, gak dadi korban nih, dadi sedekah biasa. Jadi promo sangat terbatas. Mulane juber. Apa? Gusti Allah punya program umat Rasulullah dijadikan umat yang terbaik. Alate ngene iki ngono lho. Halo. Oh gak pati setuju modelnya mana? Iku duit masalahnya. Masya Allah. Temenan ya, eman tenan, ojo sampai. Wes dong, dipetah-petah no. Tak buka rahasia di dia. Kalau tak seiling. Kula niki waktu niku Avanza kurang duit 50 juta. Kurang kok 50 juta ini. Iku jenenge gak cukup asline itu kurang. Tak utang no. UE bojo kula sing teng Pandaan 50 nih. Dilalai oleh dilu kok nyuratno ya. Ayo gak tak teliti ya. Tambah entek resi duit kula niku. Ngoten tak angen-angen masyaallah. Goblok kon. Ilek-ilek dia kula. Tuh kendaraan dunya iso. Kendaraan akhirat gak iso. Akhirnya kula budal. Ini di PI. Panitiane Cak Mail karo Pak Bur. Kula sik uweling. Lepas ngaji. Berikan Cak Mail urunan sapi. Kali setengah Gus. Sampeyan durung duwe dhuwit niku kula niku. Ana mobil Avanza tapi wong gak duwe dhuwit. Tas tuku mosok kate didol neh sawangane. Utang pisan. Ya. Pun sampeyan catet meneh kula DP ta Cak Mail. Pun jenengan pun fokus tenang mawon sawaya-waya. Namanya CS kan yang ngono iku modele gitu. Lho ngoten niku kula mulai enten tamu ya. Enten tamu dikibangi sak mobil. Balekno kacamata kula sing keri pas acara teng mriku. Dibalekaken wonge tak sangoni mbok dhuwit 50 mbok 100 kula lali waktu. Mboten nyangoni wonge nyangoni gawe bensin. Mboten terus kula disangoni mboten sampean kesusu ngono ae. Aku sih nyangoni malah. Sangoni 100 nih gak saya kenali. Beliau berlalu, sak rombongan berlalu, enten mobil putih cilik agian nih gak salah, nih gak pikanto. Yang niku mudun mlebu omah durung teko lawang omah, sik teko pager lawang omah kula sing lawang. Ngoten niku kula ditempleki plek salaman. Salawase gak tau ngono. Tak uncalno memburi. Kula temoni aja diodhek mah. Kula nek nyeluk bojo aja diodhek mah. Emah iku umah bahasa Arab. Itu kok mama hengki. Sampeyan kadang kemalan Jawa wireng mama. Mamamu nang tidur mana? Dadak mama sih. Coba. Kemalan wong-wong.
Iki aku gak nyemoni, aku duwe kanca ngapunten duwe kanca. Rada kaget. Kula medaya niku ampara, Pak, tolong Pak, rada kaget lho. Mergo apa? Ustaz diceluk papa. Aku yang mikir. Lho, niku nyeluk sinten to? Ya kula, jare ngono. Lho kok nyeluk papa kan Ustaz? Ya rangan wong njaluk ngono ya bene wis ngono ae. Aku gitu. Tapi ya gak apa-apa bojo-bojo dhewe. Pas diceluk iyang kan ya gak apa-apa gitu Bu nggih. Sampeyan nek diceluk iyang ngono Bu. Sampeyan curiga Bu. Wong saiki gayane tok yang ngono padahal sering ngenyek iku. Yang gembrot ngono ora terus. Yang jeliteng ngono. Yang niki lho, maringi kula rencana, mah dadi odik. Yang ngewangsul kula kan bukan dibuka. Akeh ya, kira 1000. Masyaallah. Pas harus tak omongno. Kirim karo Gusti Allah duwe niat kuat, gak duwe duit. Pas 1000. Kula ngono ya getun kok gak muni tak lunasi ngono. Muga nek dikirim lunas ya. Ini kekuatan ngoten lho. Masih sampean nyon sewu kan duwe dhuwit belas atau sing kuat yakin diwujudno karo Gusti Allah. Wis gak enggak. Ngono iku bolak-balik kula. Mulane kula enggak ada prinsip, pokoknya aku sepanjang hidup dikai rezeki karo Gusti Allah, insyaallah gak kate ninggal korban. Kula di prinsip ngoten. Subhanallah. Mulai sampean ngono kok dene kok gak wujud plek njaluk nang Gusti Allah. Mulai awal wis nabung sampe. Kula saiki gak tau nabung. Kula iki yakin. Nek wis cedhek mesti ono. Ngono wis bolak-balik, Pak. Subhanallah. Ini kekuatan niat. Tapi nek sampean gak duwe niat ditawani, kon gak korban. Butuhku wakeh. Masya Allah anakku sik pendaftaran. Iku sak lawase ambek Gusti Allah diuji ngono. Tahun iki anake pendaftaran, tahun iki butuh akeh. Tahun ngarep ae lara. Tahun ngarep bojone lara. Digawe ngono, wong pancen ben gak sida dicoba ambek Gusti Allah. Nek gak percaya sampean titeni, lakoni titenono ngono. Lalu sampean niat bismillahirrahmanirrahim ya Allah, pembar rezeki sing kathah kula melok korban ya Allah, tapi kadek nazar wis. Cukup ngono ya Allah kula melok Gusti sampean paringi saged lho ngono. Aja lah kula wis tau tahun 2004 biyen wis tau ngono dak. Sampeyan lho dikek sugih aku kaya seneng to. Halo. Terakhir liwat didik rek. Haji duwe 100 juta. 3 juta yo gak blek kok jeneng mati Rasulullah aneh-aneh akeh macem-macem. Ana sing supuge, ana sing suge, ana sing sedengan, ana sing kere, ana sing nemen kere. Ambek Gusti Allah di kesempatan iki biasa gak mangan nih, mesti sana tak bukae loket sing jenenge Asyam poso. Duwe gak duwe, wis kon padha-padha biasa wis lesu pisan kon. Tak ji kon. Kon poso sedina bulan Dzulhijjah tak tulis padha karo poso setahun nang jabone Dzulhijjah Ramadan. Wis singkat tak sampai nama tenan dawa-dawa. Jadi sedina nih sampai ditulis padha karo poso setahun. Qiyamul Lail bulan awal Dzulhijjah tanggal 1 sampai 9 iku ditulis padha karo Qiyamul Lail ketika bertepatan dengan Lailatul Qadar Ramadan ini. So, ayo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ojo leren. Halo. Alah insyaallah ya wis tak tinggal mulai mari. Aku wis ngomong insyaallah ngono dak. Tuas petengku senep cangkemku pahit ya. Tunga-tunga muga-muga sehat panjang umur. Istiqomah ibadah. Ya Allah nyuwun rezeki halal damel sangu ibadah ya Allah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bihaqqi Muhammad rasulullah ja'alna wa iyyahum al khiyar umat Muhammadin yadkhuluna jannata bi ghairi hisab ya Allah. Nyuwun panjenengan golongaken kula jamanika umat Rasulullah yang terbaik ya Allah ingkang beswarga tanpa hisab ya Allah. Senajan kula jamaah tasih sering maksiat panjenengan sepun ya Allah. Rabbana dzalamna anfusana wa lam taghfir
wa tarhamna lanakul mukhasirin naqtim musaffa nasaluka husnul khatimah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi alamin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika nyuwun pangapunten dunya akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.